Ijuh bayine lah seger-ger. Jangan bening dikeleman iki, dikelem enak iki. Nah, kuwi ana wit terong mung sak wit kuwi. Lah kene wit serene. Nggo nyoto enak lah iki enek dong katese. Lah iki nggo jamu dikewelem ya enak. Nah, kaya enek jeruk pecele kembang katese. Oh, iki wit telone iki buat nasi padang ngono Kang yo. Cek Kali ini pari selamat ini pagi, piye iki pari ini embun jebul pagi. kok urung iki. Masih agak-agak mendung kita cek Pari ini wis padi. meteng. Lo Wis guys, jebul. tandurane guys. Iki parine. Parine iki wayahe jebul. Sekitar umur 2 bulan. Kita cek. Oh, ternyata walaupun sudah diwatun, tiba ya si oke sukete Kang. Nah, kayak ini loh Kang sukete Kang. Nah, ini berbagai macam suket yang ikut tumbuh. Ini suket teki. Nah. Tak tandur pari, jebul malah tukule suket teki. Ngono Kang iya. Watun ini dikapakne Kang. Watun kuwi ketika padinya sudah ditanam gitu. Ketika masih kecil itu dibuang rumputnya. Ya, wijine matun membersihkan rumput yang ada pada tanaman padi itu namanya diwatun. Nah, kalau sukete oke Kang. Tapi gini Kang, namanya diwatun ya masih tetap ada 1 2 ya sukete lah ngono kuwi aja dibabut Kang, suket sing ngono iki Kang. Dijar wae nek cuma siji loro. Gunane apa Kang? Kuwi enek fungsine. Kuwi fungsine kanggo menangkal manuke benjo mangani pari. Nganggo nek selama masih enek suket sing ngene iki Kang, lha kuwi asline ya to nek tak amati nang suket-suket ngene iki. Engko akhirnya mangan isine pari, isine suket kuwi lho Kang. Mergo kan luwih cilik to Kang. Akhirnya gak jadi makan padi. Ngono Kang iya. Nah iki parine semula jebul. Lah kita kok akeh apa jenenge kuwi Kang? Libur kuwi Kang. Cilik-cilik kan kaper. Nah. Nah, kuwi lho Kang. Lho ya to Kang. Oke nyawane iki wayahe nyemprot. Ngono Kang iya. Jadi padi mulai arep jebul ngene iki wayahe kudu nyemprot Kang. Untuk mengantisipasi berbagai macam hama. Seperti kaper. Nah, ya ini kaper. Terus uler, terus walang, merutu. Nah, iki ginjenge mencek lho. Lah iki ginjene capung. Ngono Kang iya untuk mengantisipasi kuwi Kang. Loh, ono kapre oke. Loh, cilik-cilik lho Kang. Nah, itu kaper utawa merutu ya toh. Itu perlu disemprot. Nah, kuwi perlu disemprot Kang. Nah, iki parine. Nah, oke merutune to. Ngono jenenge merutu utawa kaper. Niki wayahe nyemprot. Ya, oke ini kupu nih bareng loh Kang. Yang mana kupu kuwi metamorfosis dari ulat. Langsung kita jalan-jalan di pematang. Nah, jenenge iki ngene iki jenenge apa Kang? Galengan Kang. Bahasa Indonesia apa Kang? Pematang. Pemisah antara satu kotak dengan kotak yang lain pada kebun. Nah, jenenge ngono galengan. Nah, ya kali ini pagi ini sedang jalan-jalan ndelok sawah, ndelok pari. Ya. Nah, ini enek omahe sarangnya Spiderman, laba-laba. Yang ini kita cek. Ya suket iki gak seberapa oke Kang, amarga wis diwatun. Ya cuman kuwi iki wayahe nek jebul ini mengantisipasi semprotan. Nah,
Nah, kayak mengkene iki. Gitu. Iki pari ini. Nah, kuwi enek oi walang sangit. Nah, biasanya sing oke ning walang sangit ini lho, Kang. Ngene iki, Kang. Ning pari iki sing wis arep jebul gitu. Nah, kuwi sing paling oke walange ngono kuwi, Kang. Nah, kuwi jenenge walang sangit. Jadi nek didemek ki mambu, Kang. Sangit-sangit, Kang. Lah, kuwi ambune gak enak iki, Kang. Nah, kuwi perlu disemprot. Nah, nek kincenge maneh. Ya, seperti inilah pagi kita hari ini mengecek padi. Jangan lupa subscribe, like, dan komen, dan share channelnya Tukang Ngarit, karena kita mau persiapan untuk menyemprot padinya.